ora usah isuk-isukan njaluk sepot. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali Bu Parsinem mawon. Lah, Ayo yang kene yang. tuwunyo Bu Parsinem ngeblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sido rondo Pak Kabang. Oke, senam pagi. Yo klilir. Antun tresno jodohan Terima kasih Mas Heru niki sawerane dikelempakaken Mas Her. Ya. Nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ah iya no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu pepundhenku dalang Pak Anon Bijo Kangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora isa disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana lalaten Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liyane wedene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Ya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Ijo. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek ya kitabe. Iya. Besok sik ngrabekne Parto Kromo. Rapine Parto Kromo. Iya. Ya, mangga. Astabrata. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Bumiak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken.
Wilujeng Encing. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke sing ngertani. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Heeh. Apa seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Alah pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi, nek kan gelo. Piye opo? Ya wis gelo wae ya. Seraginan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? kanjang-kanjangan. Kuwi to blong-blongane. Iya. Yuk, gelo seraginan Mas Arya. Yuk. Ning ngendi nggonku goleki betapati kapengin ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konektes nalasi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasangga Cekami kelati aku ora bakal guneli Nyun sewu. Nah, jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundenku Dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya
Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora iso disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana lalaten Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang kliwehane wadene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yo. Ya, mie sedap wis selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng Mas enjing Dela. Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para Enjing. pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Iya. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka neki. Wis ya, kitabe. Iya. Besok cik ngerabekne Parto Kromo kan. Rapine Parto Kromo. Iya. Ya, mangga. Astabrata. Mikirno isi ati apa tenan tresno iki dadi siji mantep anggenku mikir ra ono sithik kuwatir apa iki bakal apik kaukir yakin aku tenanan sumpah yang janji ilokune tes tenan kurang kusah kurane cenanane ini. Ya, terakhir dik niken spotono to, spotono. Ayo. Bumiak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Wilujeng enjing. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke sing ngertani. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Heeh. Apa seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Alah hepan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae
gamelan wae ya Mas. Ah. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi, nek kata gelo. Iya. Ya wis gelo wae Ya, ya. seraginan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit, Napa semutan? kram. Keram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anyang-anyangan. Kuwi tau blong-blongane. Iya. Yo, gelo seraginan Mas Arya. Yuk. Ning ngendi nggonku goleki patah-pati kapengin ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe hati bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandel atiku loh konetes nalesi tipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja Kami kelati aku ora bakal goneli Ya. kaya ngene lakonku biyen ngapa kok ndedak katamu yen pancene ditinggalke gawe kalah ati salawase Asa berapa?
kaya sing yandal atiku loh konetes nalesi pipiku yen pancene ora tresno mbak yak kanda sing prasaja kaya ngene lalekanku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen dipilih gawe kala ati salawase. Terima kasih gede nih Terima kasih sayang. Aduh. Aku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Alah, gur melet ngono tok. Ayo pelak panggah pelak ya. Yo.